Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Walladzi amarona bi iqamati syi'ari dinil islam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul bariyah la haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para pak yai, bunyai, para ustaz ustazah, para habaib syarifah, para sesepuh ugi para bini sepuh ingkang sanget kawula mulyakaken saha ingkang sanget kawula hormati. Dumateng panjenenganipun Rama Kyai Haji Husain ingkang kawula hormati. Dumateng Bapak Kepala Desa beserta Ibu dan seluruh perangkatnya ingkang kawula hormati. Dumateng seluruh pengurus Nahdlatul Ulama yang hadir pada malam hari ini, Ibu Ketua Muslimat, Saudara Fatayat, sahabat Fatayat, sederek-sederek Ansor, Banser, Dewanser, wonten Ibnu, IPPNU, semuanya yang hadir pada malam hari ini ingkang kawula hormati. Dumateng sedaya jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan yang tidak bisa saya sebut satu persatu. Yang pasti yang hadir pada malam hari ini jamaah pengaosan, selain menika jamaah sholawatan, selain itu jamaah tahlil rawuh, jamaah tiba, khataman, yasinan, wakian, wonten napa mboten? Narian, boten. Oh, narian boten wonten. Manakipan, namung kedhi. Torekotan, nggih kedhi malih. Mantun ngoten jamaah bandengan. Paling kathah kados. Boten kesupen malih dumateng tukang son, tukang terop, tukang foto, tukang syuting, tukang parkir, tukang sadean, biyada sinoman sedaya ingkang kawula hormati. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat walafiah. Amin Allahumma amin. Salatullah wassalamuhu semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wonten ing dalu menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan dalam keadaan sehat dan bahagia. Mudah-mudahan barokahnya ngaji, barokahnya silaturahmi pada malam hari ini, ilmu yang kita dapat dari sini tempat mudah-mudahan manfaat dunya ngantos dumugi akhirat. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi hidayah, dipun paringi tambahing rasa iman lan takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan zahir batin, umure panjang barokah, dijauhkan dari balak dan musibah. Mudah-mudahan anak cucu kita menjadi anak cucu yang soleh dan solehah. Rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Rezekine lancar kathah turah barokah. Menawi turah kenging saged tumbas kebonan lan sawah. Lek turah malih kenging damel nambahin dandani omah.
Lek turah malih kenging damel tumbas sepeda lan motor sing mewah. Lek turah malih kenging damel sareng-sareng rombongan bidal ziarah dateng Makkah lan Madinah. Barokah ngaos menawi sampun wektale kita dipun pundhut kalian Gusti Allah, mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Alhamdulillah Bapak Ibu, sak mangke jarum jam menunjukkan pukul 21 lebih 15 menit. Berarti sak mangke menika jam 09 kliwat seprapat. Biasanipun yah meten iki panjenengan sampun cepak-cepak sing badhe sare. Biasane lek hawa-hawa adem panjenengan sampun damel kaos kaki tarik selimut. Ingkang sepuh-sepuh yah menten biasanya sampun glunduan ringason. Nanging sak mangke panjenengan tasik lenggah ngempal wonten mriki ngaos sareng-sareng. Pinten-pinten mangke ngaose nyuwun rampung jam pinten? Jam 11. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas Jo nggih, jam 11 Mas Jo. Niki jam 09 kliwat seprapat engko biar jam 10 berarti ngajine iki mek 45 menit. Aku lek nemu ngene iki jan petang awal. Soalnya biasanipun kula ngaos menika antara 1,5 jam sampai 2 jam membersamai para jamaah. Kalau pada malam hari ini jamaahnya hanya minta 45 menit. Masya Allah betapa bahagianya saya. Kangge ngawali atur monggo dipun awali kalian waosan sholawat sareng-sareng nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi acara wonten ing dalu menika angsal ridhanipun Gusti Allah ugi angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صل على محمد رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك
Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah ya Rasulullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Para nabi yang Allah hormati sakniki ngaos sareng-sareng temanipun memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dusun apa niki namanya? Desa Talangagung, Kecamatan Kepanjen, Kabupaten, Provinsi, Ibu Kota, Kalimantan, Negara Republik Indonesia, benua Asia, alam dunia. Alhamdulillah. Dalu menika memperingati Maulid Nabi. Bosone tiyang Talangagung Maulid Nabi niku mulutan. Mulutan niku ingkang dipun peringati menapa ta Bu? Napa? Memperingati bulan kelahirannya Kanjeng Nabi. Jamaah kedah pirsa sedaya bahwa Allah Subhanahu wa taala nggih ngangkat Kanjeng Nabi menika Gusti Allah ndadosaken Kanjeng Nabi jumlah nabi itu tidak 25. 25 itu yang wajib kita ketahui. Jumlah nabi ingkang dipun angkat kalian Gusti Allah itu ada 124.000 nabi. Yang diangkat menjadi rasul itu ada 313 rasul. Dan yang wajib kita ketahui adalah 25. Kita kebagian Kanjeng Nabi yang paling istimewa inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad. Napa seneng asline artine nabi niku artose guru, gurune umat Islam. Tapi ora kabeh guru kuwi dijenengi nabi. Nggih? Nabi itu gurunya umat Islam. Tapi tidak semua guru itu dipanggil nabi. Pedine ning Talangagung ana guru jenenge Pak Ngatiman. Mari ngono diceluk Nabi Ngatiman. Sanes. Nggih. Lah iya malih ora lucu lek wayahe sholawatan sallallahu ala Ngatiman lho. Gak keren malian. Jadi itu. Nabi yang wajib kita ketahui ada 25. Dan kita umat Islam ini kebagian Kanjeng Nabi yang paling istimewa, paling luar biasa, paling spesial inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad. Remen mboten Bu nderek Kanjeng Nabi? Katene gak seneng ya apa nderek Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad itu paling penak di antara nabi-nabi lainnya. Menjadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad itu paling istimewa. Istimewanya di mana? Contoh yang pertama. Kita sedaya saupami kala wau panjenengan badhe mangkat datang pengajian. Panjenengan hanya niat saja di dalam hati. Engkok bengi aku tak budal nang pengajian. Namung niat kemawon nglampahi kesaenan, niate wonten ing lebete ati, panjenengan kalian Gusti Allah sampun dipun paringi hadiah, dicatat mendapatkan 1 pahala kebaikan. Itu kalau umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Niat saja dicatat 1 kebaikan. Apalagi malam ini panjenengan mau berkumpul, kita ngaji bersama. Istimewa mboten umatnya Kanjeng Nabi Muhammad? Istimewa. Istimewa. Seumpama ngeten niate beda. Mboten niat budal nang pengajian. Tapi arepe niat budal nang kemaksiatan. Contohnya kados napa? Ana sing jawabne samping brot iku dudu maksiat, ngawur. Aku iki mung nirokne lho. Saumpama mau berangkat ke tempat kemaksiatan.
Empun semoyo kalih kanca-kancane, ayo engko bengi mimit jahat bersama saumpama. Kolaborasi karo kanca-kancane arepe omben ya mbuh kuwi pesta miras, arak, terobas, mari ngono apa meneh, Cak? Ciyu, terus hah? Toa, kok apa le? Nah, kemudian niat itu diurungkan, tidak jadi berangkat, maka diberi pahala satu pahala kebaikan. Oh iya, umat ikan Nabi. Terus saumpama nuwun sewu melakukan dosa, melakukan kemaksiatan, niki mboten langsung dicatat satu dosa dulu. Menunggu kita bertaubat datang ngarsanipun Gusti Allah. Ditunggu selama berapa jam? Ditunggu selama 6 jam. Kalau dalam 6 jam kita mau bertaubat, maka dicatat mendapatkan satu pahala lagi. Lah terus mari ngono lek gak ndang tobat, ya tetep dicatat men sing eleke. Lah nggih to? Dadi nuwun sewu paribasan ibu-ibu ngrasani ngoten durung 6 jam panjenengan nagihake ndang mangkat pendaleme tiyang sing dirasani. Yu sepurane yo aku mangisuk ngrasani riko. Lah saiki lah mangisuk kowe rasan-rasan mari ngono saiki kok ngomong nang aku kok diselak dicatet elek yu mangkane aku njaluk sepuro nang kowe. Hah? Mari anak sing ngomong, lak selak ditapuk karo sandal. Itu. Jadi ya Allah menjadi umat Kanjeng Nabi Muhammad itu sangat istimewa sekali. Bagaimana caranya agar kita bisa diakui menjadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad? Coro pertama, gandol nang Kanjeng Nabi Muhammad. Derek tindak lampai Kanjeng Nabi Muhammad. Karena Kanjeng Nabi Muhammad itu suri tauladan yang baik, contoh bagi kita umat Islam sealam dunia. Info mengabarkan separuh dari isi surga itu besok adalah umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi separuh isine surga niku sok umate Kanjeng Nabi Muhammad, separuh isine surga. Mudah-mudahan kita tergolong menjadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Bayang nih separuh isine surga. Surga niku panggenane sinten ning? Surga itu tempat yang indah berarti sing manggoni wong-wong sing bener. Lah nggih to? Mula lek kepengin manggoni surga ayo belajar padha dadi wong sing bener. Nabi Muhammad dilahirkan di salah satu kota, nama kotanya kota Makkah. Kota Makkah. Monggo dijawab ingkang kompak Bu nggih. Nabi dilahirkan di kota Makkah. Harinya hari Senin, tanggalnya tanggal 12, bulannya bulan Rabiul Awal, tahunnya tahun gajah. Mau dikongkon nyebut kutone kabeh padha meh mengo meh mingkem, tapi begitu saiki kongkon nyebut tahune kabeh ngomong gajah karo madhep nang aku iki kan yo ora pati penak to asline. Lah inggih to, wong pola kene lemu begegek ngono ngomong gajah karo tonyol-tonyolin nang aku kan yo asline yo perasaan. Mosok ana gajah hayune kaya ngene lho mendahe. Paribasan gajah hayune kaya ngene, mendahe Mas Jo apa yo ora keplayu-playu. Atau tanggal 20 April tahun 571 Masehi. Abahe Kanjeng Nabi Muhammad asmane sinten? Sayyid Abdullah. Kalau ke abahnya Kanjeng Nabi Muhammad sama ke uminya Kanjeng Nabi Muhammad jangan dijambal. Sayyid itu panggilan tuan atau bapak. Jadi abahnya Kanjeng Nabi Muhammad Sayyid Abdullah. Lah panjenengan biasa lo nang tanggane jenenge Abdullah kalian jenengan celuk Kang Dula. Ibunya bernama Sayyidah Aminah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an ingkang pundi firmanipun Gusti Allah menika menjelaskan tentang mulutan. Nuwun sewu kula waosaken bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillah
Rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatun liman kana yarjullah. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Laqad kana lakum, yakti teman-teman ana kaduwe sira kabeh fi Rasulillahi ing dalem tindak tanduke utawa budi pekertine Kanjeng Nabi Muhammad iku uswatun hasanah. Dadi tulodo kang bagus liman kana yarjullaha. Kanggo wong kang ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah wal yaumal akhir. Lan kanggo wong kang ngarep-ngarep kamulyan utawa kenikmatane Gusti Allah ing dina kang akhir utawa dina kiamat. Wa dzakarallaha katsira. Lan panjenengane tansah zikir ing Allah. Jelasnya pripun? Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah manusia. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad niku manusia. Berarti sama neng seperti kita. Kita kan juga manusia. Sama manusia ciptaannya Allah. Tapi meskipun sama manusia ciptaannya Allah, kita tidak bisa disamakan dengan Kanjeng Nabi Muhammad. Kok ngoten neng? Nggih. Contoh kalau sama manusianya. Kita punya mata Kanjeng Nabi Muhammad nggih nggadah netra, nggih napa mboten? Kita punya tangan Kanjeng Nabi Muhammad nggih nggadah astol. Kita punya rambut Kanjeng Nabi Muhammad nggih nggadah rikma. Kita punya kaki Kanjeng Nabi Muhammad nggih nggadah suku. Sama manusia ciptaannya Allah. Tapi bedane waduh. Tulisannya wangel pol. Wangel. Kalau Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah manusia teladan, contoh yang baik untuk umat Islam sealam dunia, manusia yang istimewa, luar biasa dan sempurna, sedangkan kita manusia yang banyak dosa. Ngakoni napa mboten lek kakak kinten-kinten dosa napa ingkang tasik sering dilampahi sampai saat ini? Rasan. Ghibah. Rasan-rasan. Sing remen rasan-rasan niki tiyang jaler napa seperti. Kuwi sing seneng rasan-rasan ki wong wedok, sing seneng ngobongi wong lanang. Nggih napa mboten? Dosa ghibah, rasan-rasan. Kadang masih belum bisa kita erem. Nuwun sewu. Sedinten nika sampun kantuk sirah pinten. Lah kuwi lho. Ya Allah. Lek rasan-rasane wong kuno zaman biyen, rasan-rasane mode biyen niki model bisik-bisik, nggih napa mboten? Bisik-bisik karo dulat-dulit, tapi sak menika zaman akhir model rasan-rasan niki tansaya sara. Sarane pripun? Sak menika ghibah niku wonten dua versi, ghibah online karo ghibah offline. Nggih napa mboten? Dadi arepe ora nambahi dosa piye? Wong arepe turu lho kadang HP-ne muni mak kelunting ngoten panjenengan langsung didelok. Lho, ya kok Besti? Mari ngono agi-agi dhewe age. Ana apa Besti? Dengaran iki wis jam 10 kok WA. Terus nih. Wis krungu ta durung? Ana apa sih rek kok ketinggalan berita aku? Mari ngono akhire rasan-rasan nganti ketuwon.
Arepe turu bukane nang Gusti Allah iki maca donga bismikallahumma ahya wa bismika amut. Tapi arepe turu diawali dengan gibah. Berarti nuwun sewu arepe turu gawe dosa. Gitu? Begitu turu mimpine macem-macem. Krana ora donga. Dideni karo setan. Nggih ta? Pas turu lah kono jarene ngipi ning cendela ana sing nginceng rambute jegrik matane ireng. Lah kono tangi tibake bojone. Ya kuwi mergo apa? Ya mergo arepe turu ora gelem maca donga mah. Tangi turu bukane matur nuwun nang Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti panjenengan sampun maringi kesehatan sampai detik ini. Panjenengan sudah memberi beribu-ribu nikmat yang tidak bisa saya hitung. Panjenengan sampun memaringi seger waras sehat kuat selamat. Lek dirangkum dalam doa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ora tangi turu HP ana ning sandinge nyandak HP maneh. Mari ngono di WA. Sepurane Besti, aku ambil keturun. Mari ngono dijawab, agak layak. Ya aku tak WA centang loro. Tapi ora diwaca-waca. Mari ngono diterus namane. Terus mari ngono terusane mambek iku ya apa? Sauri maneh. Oh, ya viral tak bisa kalang agung san. Tangi turu wis ngawali, Bro. Kesuwen sing WA nganti ora sembayang subuh mudhun-mudhun ben jam 5:30. Jam 5:30 iki mergo napa? Mergo krungu ana suarane melijo liwat ning ngarepe omah. Tolet tak ndang sikatan ndang raup mencolot metu teko omah. Wayahe tujuan utamane iki tuku sayur, mari ngono lah kok non meneruskan gibah offline. Lah kuwi nuruti rasan-rasan mulai esok sampai bengi mari-mari. Ini menandakan kalau kita ini manusia yang banyak dosa. Bukan masalah bab rasan-rasan saja. Kadang juga masih suka suudzon sama orang, kenapa mboten? Melihat orang lain dari casingnya, melihat orang lain dari penampilannya saja. Penampilannya celonone kurak, potongane rambutnya abang, jegrik nang dukur koyo manuk kenari sankis. Panjenengan langsung, waduh iki paling apa maling iki, gak kenal. Tibake wonge apike atine koyo Hello Kitty. Itu suudzon sama orang, dosa. Dosa mana lagi yang belum kita perbuat? Sama suami juga dosa. Nuwun sewu, Pak. Garwa panjenengan menawi ten griya basa napa mboten, Pak? Belas. Pangapunten niki Kang rawuh ingkang kathah ingkang rawuh kan tiyang setri-setri to. Berarti sing lanang niki kan mek titik to. Berarti wong wedok sakniki kae iki ora ana sing basa blas nang sing lanang. Wong wedok ra basa nang wong lanang dosa. Wong wedok nang wong lanang plerak-plerok dosa. Seledat-seledot, pencap-pencep, pecoca-pecoco. Ngene iki wong lanang seneng lek sebagian. Tapi hati-hati, kadang lek dijunjung dhisik iki tibane engko rada lara. Dosa kita banyak. Sama suami dosanya banyak. Nuwun sewu, Pak. Garwa panjenengan menawi ten griya napa nggih ayu-ayu kayak ngeten iki? Mbambes. Oh, Mbambes. Ya Allah, kena dititeni ayune wong wedok iki pendak metu teko ngomah lek ora pengajian, arisan mari ngono bubuhan. Nggih napa mboten? Begitu buah ya Allah, golek kelambi sing sekirane pantes disawang. Kebaya, sewean, sendelan jinjit, mulai tas di matching-matchingne jilbab nganti sak brose. Mari ngono takon nang sing lanang, "Mas, aku wis pantes apa urung gawe iki?" Aja nganti wong lanang ngomong rapati pantes. Iso telung lemari dibruingkal goleki sing paling pantes. Nggih ta? Pokoke lek arepe metu jadi memper-memperne. Buwah ayu, pengajian ayu, arisan ayu, nang pasar ayu, senam ayu. Nggih napa mboten? Begitu metu ambune ya wangi, ya bengesan,
yo hen bodian. Begitu neng omah nyandeng bojo, beh dasteran. Surene kadang ra kober. Nggih napa mboten? Dastere dapak, daster sing anyar ngono kae, kadang sing anyar iki digantung lek ora ngono dilempit nganti licin. Daster sing digawe ya wis sing rowak rawek ning keleke bolong ngono kae. Dielingne karo sing lanang, Dik, dastermu iki kaya akeh kok. Gawe iku wae cuci kering pakai mati urip iku tok ae. Nang sing lanang semaur, "Ho, kowe ora ngerti rasane. Penake nggawe daster iki kaya ngopo? Aku daster iki paribasan dijeli dhuwit 200 ulah moh aku." Teko. Lah kuwi kadang ning ngarepe bojo suret nemoh, minimal Bu paribasan angel macak ning ngarepe bojo minimal surem. Surem. Lah iya rambut diwel-wel salah wong lanang iki nyambut gawe nang njaba iki mulih iki kesel-kesel kepengin disambut bojo. Lah nggih to, Pak? Wong lanang mulih nyambut gawe mari ngono ning omah ketok rapi, bojo ketok wangi, ngono kan ya wis seneng kesel-kesel ilang nggih mboten? Lah kok wong lanang kesel-kesel nyambut gawe mulih ketok bojone dasaran ruwak rawek marung karo rasuran rambutnya mawul. Bojone akhire jingkat iki bojoku petah grandong ngono to. Iya, ngarung wasne bojone sing wedok mbesengut ae. Kesele sing lanang malah ora tambah ilang. Niki. Jadi minimal nang wong lanang ki ngajeni. Awake dhewe nang wong lanang ki sing ngajeni, senyum sama suami. Ning ngarepe wong lanang aja prengat, prengu. Ketahuilah, senyum itu juga termasuk sedekah. Jadi mulai mangke belajar, panjenengan mangsul saking mriki panggonan, paribasan sing lanang mboten melok ngaji, bapak-bapak mboten nderek ngaji. Panjenengan dibukake lawang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mari nasi lanang Pak. Ibu Enja, lah kok emak. Mari ning ruang TV ketemu maneh, Pak. Ning pawon, Pak. Sing lanang takon, "Gae kowe mari tekon dhisik pengajian." Lah mari ngono kok hamem-hamem ngono. Ya jarene bunyane mang jarene kongkon senyum-senyum iku sedekah. Mari ngono senyume kebabasan menene karo bojone gawa nang porong priksane. Ya Allah. Niku nang wong lanang aja plerak-plerak, aja sledat-sledat, aja pencap-pencap, aja pecocap-pecoco nang wong lanang ngajeni. Minimal di depan orang laki-laki kita bisa berpenampilan yang rapi. Mau soleh arepe bubuh ambune wangi, begitu ning arepe bojone ambune remason kan yo gregeten. Nggih napa mboten? Kira-kira model wong wedok ngeten iki dugi napa mboten? Dugi. Lungguh pinggir pundi? Kudang apa? Tekku kan dudu ijo. Ya Allah, jadi dosa kita itu banyak. Sama suami aja kita masih banyak dosanya. Belum lagi masalah ngendikan nang bojo. Wong lanang, wong wedok niki lek ngomong karo wong lanang kudu ditoto sing temenan. Kudu ditoto. Wong wedok sing salehah swarga panggonane. Tapi hati-hati. Zaman sakmangke iki jenenge zaman akhir golek wong wedok salehah iki angel. Akeh-akeh wong wedok salehu. Nggih napa mboten? Contoh kecil perempuan solehah itu seperti apa? Kalau si laki-laki berbicara, nadanya tinggi, perempuan iki lek nyauri ojo karo nada sing lebih tinggi. Perempuan lek nyauri dengan nada yang lebih rendah dari suaranya orang laki-laki. Sing lanang ngeluk, "Dik," ngono sing wedok jawabe nang ngisor rene, "Dalem." Sing lanang ngeluk, "Dik," sing wedok jawab, "Dalem." Sing lanang ngeluk maneh, "Dik," sing wedok jawab, "Dalem." Maneh lek suarane sing lanang lirih, ana, "Dik," sing wedok berarti jawab, wonten apa mboten Pak Temriki? Belas. Oh kata sing nyentak. Lah kuwi. Jadi ini kan menandakan dosa kita itu banyak, nggih napa mboten? Niku. Nang wong lanang akeh dosane, nang tangga ya akeh dosane. Nang tangga kadang ya sik seneng plerak-plerok.
isuke koyok besti, sorene koyok sengkuni. Nang kene ya ana pisan. Iya wis ora usah ditunjuk wong yang kesane Serno. Kuwi isuk besti sore sengkuni. Hati-hati. Perkara apa? Kadang nang tangga ya isih ana kongkirene, nggih to? Nang tangga kadang iri. Isuk karo tangga kaya besti mergane tanggane ora cerita apa-apa. Mari ngono rada sore lah kok tanggane ngedukne sepeda hanyar. Mari ngono nang sijine langsung laporan. Ceweluk. Apa? Apa to? Mari jadi tanggane sijine alhamdulillah kok poso amu. Ngono ku wayang lho delok ana pawone lho bocor kabeh kok ora ndhisik pawone sepeda. Aja padane butuhe wong liya karo butuhe awake dhewe. Gitu. Kadang wong liya butuh awake dhewe rapati butuh, awake dhewe butuh wong liya rapati butuh. Mula aja pengkiren marang tangga, aja nambah-nambahi dosa. Ayo karo tangga niki sing guyub rukun. Kuwi lho. Nang wong tuwa kita nggih kathah dosa. Nang wong tuwa kadang ya isih ana sing ora basa. Nang wong tuwa kadang ya isih ana sing nyentak. Nang wong tuwa kadang ya plerak-plerok. Wong tuwa asline lara atine, tapi wong tuwa arepe semaur undak keliru maneh. Akhire wong tuwa ngempet. Gawe wong tuwa ngempet dosa. Dosa kita banyak. Belum lagi dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Contoh kecil, meninggalkan sholat dengan disengaja. Dan terbiasa meninggalkan sholat dengan disengaja sampai ora krasa lek sing dilakoni kuwi dosa. Dadi ninggalne sembayang kaya wis kepenak. Masalahe bentinane sembayange ditinggalne. Ana sing ngelingne, lele ora sembayang ta, mben ae ngenteni wis tuwa. Iya lek nutut tuwa. Meninggalkan sholat dengan disengaja, bangga, bahagia. Tidak menyadari kalau yang dilakukan ini dosa besar. Kenapa mboten? Contoh meninggalkan sholat dengan bahagia, contoh kecil pas karnaval. Karnaval macak dugi jam pinten? Jam pinten? Ana sing macak mulai subuh nggih ta? Macake subuh, tampile tengah wengi, buyare meneh esuk. Sak macakan bayar pinten? 150. Iku macake tok durung kostume. Kostume kadang sewane 100 dadi 250. Iku sing bagian joget biasa-biasa. Durung maneh sing nang tengah dadi maskote bagian merak-merakan dan sebagainya. Mek bagian dada ketika ana wong njaluk foto. Pacakane piro? 500.000. Macak sadurunge sembahyang subuh, dilalah pas adzan kepentut. Ibuke ngelingne, "Nduk, sembahyang subuh." Langsung ibuke disemauri. 500.000. Nggih napa mboten? Nah, dalam sehari semalam ada berapa waktu sholat yang ditinggalkan? Meninggalkan sholat dari subuh, duhur, asar, maghrib, isya, sampai menit subuh maneh durung buyar. Berarti ada 6 waktu sholat yang ditinggal. Sepertinya bahagia, guyang-guyu kok nggih ta? Bangga wong joget karo jentit-jentit kok Bangga. Tapi nuwun sewu, lupa kalau di situ ada 5 waktu sholat yang ditinggalkan dengan disengaja. Lek dieleng nih orang sembahyang alah gampang meneh dikodok. Lah ini loh, menggampangkan. Jadi dosa kita ini banyak, dosa kepada sesama manusia, dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Meskipun sama-sama manusia ciptaannya Allah, kita tidak bisa disamakan dengan Kanjeng Nabi Muhammad. Karena Kanjeng Nabi Muhammad itu benar-benar manusia yang istimewa. Mula lek kepengen melebu nang swarga, yang mana isi surga adalah orang-orang yang baik, maka kita harus bisa mencontoh perilakunya Kanjeng Nabi Muhammad.
Ayo podo gandol nang Kanjeng Nabi Muhammad. Yang namanya orang cinta, namanya orang sayang, dia pasti akan melakukan sesuatu, dia pasti akan melakukan seperti yang dilakukan oleh orang yang dicintainya. Betul apa tidak? Dados monggo sami-sami derek tindak lampahi Kanjeng Nabi Muhammad. Cinta datang Kanjeng Nabi Muhammad napa mboten? Cinta saestu napa mboten? Sayang saestu? Itu. Kanjeng Nabi Muhammad niki sampun dijamin mlebu surgane. Kanjeng Nabi Muhammad sudah dijamin masuk surganya. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad tidak pernah meninggalkan sholat. Kita yang katanya cinta, katanya sayang, jare nderek Kanjeng Nabi Muhammad, padahal kita belum tentu mau masuk surga lewat pintu sebelah mana. Ngono kadang awake dhewe nang ibadah hae ya isih ditinggalne, nggih to? Salat kadang yo sik semoyo. Sedekah kadang yo isih iman. Nuwun sewu Bu, panjenengan lek ngetokne enten kotak amal liwat ngaten panjenengan nuwun sewu paribasan ngesak dhuwit 100.000 karo 5.000 sing metu sing pundi? Oh 5.000 berarti golek susuk. Alah, berarti ngomong aku iki sedekah 2.000 ae susuke kene, ngono to? Ya Allah, itu. Padahal Nabi Muhammad sudah dipastikan masuk surganya tapi istimewa ibadahnya. Sedangkan kita sembayange isih akeh sing kruwak. Sedekahe isih akeh sing iman. Sedekah 5.000 njaluk susuk 3.000. Itu kita. Lah iya sing tak mengi di zaman sekarang. Sedekah, wayahe sedekah iman. Wayahe pengajian ana kotak amal liwat, ana sing digoleki paling ya sing bunder ning jero kesak ana 500 ngene apa mboten. Mari ngono bengi-bengi arepe turu, lah kok krungu ning tegaron ana tabuhan dung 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 bantengan. Sangune pinten? 1.200. Mari ngono goleki warung sing sik buka. Mampir. Yu, apa? Turu ah, buruk. Lapo? Jol dhuwit yu. Nah, nanti bengi-bengi kok ijol dhuwit iki dijoli pira? Ya iku 200. Ijol pira? 20.000-an. 10 berarti. Iya yu. Katene nanti lah katene turu kumang di Tegaron lah kok krungu bantengan. Lah terus nyawer ta. 200 kok nyawer kabeh. Oh iya ta. Mari ngono nyingklak sepeda celonoan levis kelambenan batik jaketan kopiahe dawur teko sepeda cuwingklak karo batin anjir keren banget wah lah iya dah dadi masih yang ngetokne duit pira-pira wis ora geton belas lah keren kok kuwi begitu menene wayahe jemuan dina jemuah kotak amal liwat ning ngarepe wis ora kira dileboni 200 iki ra kira belas. Makanya sama manusianya kita tidak bisa disamakan dengan Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau kita kepingin menjadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad yang benar-benar dicintai oleh Kanjeng Nabi Muhammad, ayo derek tindak lampahi Kanjeng Nabi. Kuwi lho. Jare cinta nang Kanjeng Nabi Muhammad tapi sembayange angel. Jare cinta nang Kanjeng Nabi Muhammad tapi sedekahe angel. Jare cinta nang Kanjeng Nabi Muhammad tapi ngepeki tangga angel. Jare cinta nang Kanjeng Nabi Muhammad tapi akhlake ora karu-karuan. Berarti kuwi durung cinta sing temenanan. Nah, nggih mboten? Iki. Berarti cintane awake dhewe iki sik abal-abal. Berarti cintanya si abal-abal. Cintanya si paron gitu. Paron. Makanya maulud Nabi jangan hanya memperingati saja. Tapi maulud Nabi ini buktikan, wujudkan. Kalau kita benar-benar cinta kepada Kanjeng Nabi Muhammad dengan cara bagaimana. Mengikuti langkah beliau agar kita bisa menjadi manusia yang lebih baik dari sebelumnya. Dari bocah-bocah saiki lho. Duh angin. Waduh. Tiba
panggone oh medure sedeje. Panggone penyanyi tonton mriki. Masya Allah, suaranya yo enak-enak Mas Jo ya. Iki paribasan panjenengan ten Indosiar ngoten daftar mlebet lho Bu. Estu. Heeh. Mlebu. Tapi ya mbah mlebu nang Dangdut Akademi ya mbah mlebu nang patroli aku ya ora ngerti. Depaki salam kerong. Terus ya, terus pundi? De Kanjeng Nabi salam de keluarga Nabi cuken de sahabat Nabi. Sallu ala Nabi Muhammad. Ire. Duh angin. Ayo. Wes kadung tak penak-penak nih lenggok-lenggi elah kok. Siap? Are you ready? Sing mburi jawab, yes. Aduh angin depaki salam kerong de Kanjeng Nabi salam de keluarga Nabi suken de sahabat Nabi. Sareng-sareng An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man salla alaihi wa yanalul barakah kullu man salla alaihi ate kereng tero apang kiele de ajunan Gusti Nabi semalja along polong ngarep syafaat deka majelis kantos penuh barokah mantera aku nang umat along polong pagi suarga An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man salla alaihi wa yanalul barakah kullu man salla alaihi ate kereng terong apang kia da ajunan Gusti Nabi semalja along polong ngarep syafaat majelis kantos penuh barokah mantere akona umat along polong pagi suarga mantere akona umat along polong pagi suarga Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man salla alaihi wa yanalul barakah kullu man salla alaihi Allahumma salli ala Muhammad. Allah. Menawi ten mriki medhun sedaya jelas sudah paham dengan lirik tersebut. Lah gitu. Ate kerong tero apang kia. Ati kangen kepingin ketemu.
De ajunan Gusti Nabi semolja kepada Kanjeng Nabi Muhammad yang mulia. Along polong ngarep syafaat, kita berkumpul mengharap syafaat. Majelis kantose penuh barokah mantera. Akona umat, mudah-mudahan kita diakui sebagai umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Along polong pagi suarga, berkumpul kelak di surganya Allah. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah Bapak Ibu. Kita berharap berkumpul dengan Kanjeng Nabi Muhammad, berarti kita harus meniru tingkah laku Kanjeng Nabi Muhammad. Apa yang harus kita contoh? Karena Kanjeng Nabi Muhammad manusia yang sempurna, ya kalau bisa semuanya. Pertama, yang sering kita dengar akhlak beliau yang luar biasa, gitu. Kanjeng Nabi Muhammad memberikan contoh akhlak yang baik kepada siapapun. Meskipun Kanjeng Nabi Muhammad dilahirkan dalam keadaan yatim, dan masa kecil beliau sudah menjadi yatim piatu, beliau diasuh oleh saudaranya, tapi akhlak Kanjeng Nabi Muhammad kepada saudara yang mengasuh, beliau akhlaknya juga baik. Kanjeng Nabi Muhammad kepada yang lebih tua, Kanjeng Nabi Muhammad menghormati. Kepada yang lebih muda, Kanjeng Nabi Muhammad menghargai dan menyayangi. Tapi di zaman sekarang yang dikatakan era modern, banyak manusia yang krisis akhlaknya. Betul apa tidak? Banyak manusia yang krisis akhlaknya. Sama orang tua, kadang yo maneni, gitu. Maneni. Sama suami, kadang yo nyentak. Apa boten kadang? Berarti benten yo ngalah. Kaya urip, piye to. Itu. Zaman sekarang minim akhlak. Sama orang tua nyentak nang wong lanang maneni. Apalagi kepada sesama. Ya Allah. Niku lho. Jadi akhlak ini monggo dilampaui ingkang saestu. Karena apa? Akhlak itu pondasi. Namanya pondasi. Pondasi seperti pondasi rumah. Kalau pondasinya tertata rapi, kalau pondasinya ditoto sing temenanan, insya Allah omae yo ngadeke jejeg. Gitu. Omah lek pondasine menclek, omae yo bakalan menclek. Begitu juga dengan kita. Kalau pondasi kita hancur, akhlak kita hancur, maka jiwa kita juga akan hancur. Orang Jawa mengatakan ajining raga sangka busana, menungso diajeni merga teka busanae. Apa busana itu? Apakah yang dimaksud busana di sini adalah pakaian yang mewah? Apa pakaian yang branded and premium? Bukan. Yang dimaksud pakaian di sini adalah akhlak. Manusia pakai baju premium, branded, brandnya terkenal, bagus di mana-mana. Tapi kalau akhlaknya nol, nah maka di hadapan orang lain juga nilainya nol. Betul apa tidak? Kelambine wah, pol. Kalau zaman dulu baju yang bagus itu dari kain wool, gitu. Wool niku kaine kulitnya apa Bu? Senengane gak penak ngomong wedhus karo madhep nang aku. Zaman dulu kain yang bagus dari kain wool. Zaman sekarang manusia pakai baju branded, nuwun sewu. Kadang orang melihatnya wow, gitu. Waduh rek, jubahe rek, pirang juta rek. Waduh rek, sarunge rek. Apa? BHZ. Jangan sebut merek, wong ora di-endorse kok. Lek kepengin disebut ya kudu di-endorse. Sarunge rek mewah. Tase rek. Kremes.
Itu. Sepatu rek. Bagindas. Pakaiannya branded. Tapi mereka cara jalan di samping orang, ada orang duduk, orang duwe tingkah laku. Melayu pas ana wong pengajian ngeten iki. Karepe kate nduduhne mulai klambine api. Tapi malah keliru kabeh. Orang melihatnya aneh, gini mboten? Orang melihatnya juga, aduh apike klambine boten. Orang melihatnya lah iya, orang ngerti ana pengajian, ana wong lungguh piyayaan. Gini apa mboten? Iku aji ning raga saka busana. Beda lagi datang wonten tiyang datang lenuk mlaku ana wong lungguh nuwun sewu. Klambine ya wis rapati apik paribasan, kaine tau wis kaya saringan tahu. Mari ngono lungguh, arepe lungguh nuwun sewu nggih niki wonten sing nempati napa mboten isih ditakokno rumiyin. Panjenengan kinten-kinten mboten kinten panjenengan semontone yo alah yu kelambimu kok yo elek temen mboten. Lah nggih to? Mboten. Sing panjenengan sawang biyo wong kok akhlake sopan iram. Arepe lungguh ae sik ditakokno iki lungguhan ana sing lungguh ya apa ora. Ana wong lungguh ya sik amit nuwun sewu. Ini membuktikan bahwa akhlak itu di atas segala-galanya. Manusia juga dilihat bukan karena dari casingnya, bukan karena dari rupanya. Rupa ganteng, rupa ayu, pawaan gawade ukur tapi lek ora duwe tuga, uang deloke yo gila. Gitu? Nggih. Ana wong kok ayune menik-menik paribasan. Wah, meripate blalak-blalak hidupe malik, irunge mancung, lambene nyumi, kulite pauti. Pocong, dapak pocong ngorake kuru dukur koyo bihun koke. Mari ngono menyang nang pengajian. Tapi dia tidak tahu cara berpakaian. Akhlaknya nang pengajian iki kudu ngene. Akhlaknya nang pengajian iki kudu jilbaban. Aurat tertutup. Ora. Teko nang pengajian selorone sakilan teko ibu kota. Ora usah mbok takokne rek ibu kota pinggir ndi. Moro nang pengajian selorone sakilan teko ibu kota kelambine you can see utawa crop top. Rambute pirang koyo manuk penari sankis tualaine nang dhuwur tindikane bekteran. Aslinya bukan masalah tindikan, bukan masalah rambut pirangnya, tapi akhlaknya ketika dia datang ke pengajian, gitu. Panjenengan apa kita nyawangi biyo mbak ibu ayu ning kata-kata. Mboten. Gae mak arek masih ayu kok teko nang pengajian ra duwe tuku, gitu. Jadi yang kita lihat bukan cantiknya, tapi akhlaknya. Wonten malih, anake wong sugih mbremu nyang nang pengajian, seharusnya sepeda parkir ada di belakang. Mulai tumpakane, montore, sepeda sing paling larang, karepe ngono pamer nang jamaah. Sepeda ditumpaki bocah ning ganteng tumpakane apik. Tapi ana ning sandinge jamaah sepeda dibayar-bayar. Weng. Napa kinten-kinten panjenengan semontone biyo sepedae apik temen napa ngoten? Mboten. Tapi panjenengan semantane dos pundi? Arek kok ora duwe toko. Nggih napa mboten? Nggih arek kok ora duwe tur. Beda malih. Ana arek nuwun sewu, teko pengajian keri-keri, sepedae sepeda utuk. Mari ngono dituntun dalan nang mburine panggung. Bocahe sarungan melipit, mari ngono kopian, gawe klambi takwa, bocahe rapati ganteng, basa gondang legine niki elek. Oh sami, mangken ya bojo. Matur-matur bocahe nyimak pengajian ingkang saestu jelase panjenengan mirsanine gak kira biyo arekku kok elek temen nggawa sepeda-sepeda utuk, Bu. Panjenengan nyawangi biyo, bocah kok sregep temen pengajian. Gek ngono bocah kok sopan temen. Wonge teko. Babayo. Tui. Jadi akhlak itu Masya Allah bener-bener pondasi. Orang kalau pondasinya baik semuanya akan baik. Amin Allahumma amin. Akhlak Kanjeng Nabi Muhammad harus kita contoh. Kanjeng Nabi Muhammad kepada anak kecil menghargai, menghormati. Kalau ada kalimat zaman sakmangke lek ora kepingin dilamak bocah cilik ojo nglamak marang bocah cilik. Tak ngoten to? Jadi kita harus bisa memberi contoh yang baik kepada anak-anak. Contoh kecil bagaimana? Jenengan ngengken nang bocah cilik. Le, nyuwun tolong le, pondotaken sandal.
Nyuwun tolong kalimatnya sedikit, tapi nilainya istimewa. Istimewa. Minta tolong. Loh, 2 kata, minta tolong digabung 1 kalimat. Itu kalau kita ucapkan nilainya luar biasa. Uang sing njokokno sandal yo gawe akhlak. Niki ya Bu, sandalnya jenengan. Nggih, monggo Bu niki. Karena kita menyuruhnya memakai akhlak, maka dia juga mengambilnya menggunakan akhlak. Beda lagi, contoh kados ngeten. Hoi. Po. Njokokno sandalku. Kanok kaliwat minta tolongnya. Endi sandalmu? Iku lho. Dia akan mengambilkan ya dengan cara seperti yang panjenengan contohkan. Iki ya sandalmu, yo nyoh. Ruwok. Diuncap. Gini apa mboten? Pramila para rawuh, monggo. Kita sami-sami dandani akhlak kita. Karena tadi saya sampaikan zaman sekarang itu krisis akhlak, minim akhlak. Kadang sering saya lihat di pinggir-pinggir jalan. Uang numpak motor tuku cilok, ra gelem mudhun teko montore. Ini ya akhlaknya kurang baik. Cak tuku cilok tapi teko montore ra mudhun. Cara sing apik niku piye? Buka lawange mudhun teko montore, beli cilok, kasih uangnya, panjenengan berdiri di sampingnya orang yang jualan. Akhlaknya nggih ta? Dan itu padahal sepele sih. Sepele. Tapi lah dilakoni temenanan, insya Allah ini yang akan merubah karakter kita menjadi pribadi yang lebih baik dari sebelumnya. Kemudian Kanjeng Nabi Muhammad piyambakipun selain ibadahnya yang luar biasa, selain akhlaknya yang luar biasa, Kanjeng Nabi Muhammad juga memberikan contoh piyambakipun orang yang dermawan atau gemar bersedekah. Ibu-ibu, bapak-bapak, nuwun sewu. Sampun dados tiyang ingkang ahli sedekah. Napa kok ini? Ana sing jawab ra duit. Sedekah itu bukan hanya soal uang. Betul apa tidak? Sedekah itu bukan hanya soal uang. Kita bisa bersedekah meskipun tidak pakai uang. Bisa kita bersedekah tanpa uang. Kita punyanya apa? Cilok. Sedekah cilok iki jenenge ya sedekah. Wonten tamu ten daleme panjenengan mboten gadah gula bubuk ora iso sing arepe gawekne wedang. Panjenengan duwene banyu putih. Tok mau. Iki jenenge sedekah. Mula dadi wong ki aja dadi wong sing aja dadi wong sing aja dadi wong sing gep, aja dadi wong sing melek, aja dadi wong sing gambir. Talang Agung ngapa Blitar, aduh temen leret ngulon. Talang Agung menika wonten tiyang gambir napa mboten? Wonten napa kathah? Menawi kathah tiyange dugi napa mboten? Menawi dugi lungguh pinggir pundi? Ngarep tengah apa mburi? Lanang apa wedok? Gawe kudung apa? Iki lho. Aja dadi wong sing gambir. Wong medhit iki gila. Wong medhit gila. Hati-hati. Wong lek sik seneng medhit ati-ati anak putune ya bakal dimedhiti karo liyan. Nggih napa mboten? Jenengan remen sedekah anak putine neng paran. Masya Allah, rezekine turah luwe. Tapi yen wong tuane ning omah gambir Talang Agung, hati-hati. Anake ning paran banyu putih ora ditetesi. Nggih ta? Nggih. Ya teko, ya mbuh ning ngarepe panggung apa tas ning mburi apa piye. Contoh kedermawanannya Kanjeng Nabi Muhammad natos. Kanjeng Nabi Muhammad wekdal nika piyambakipun anggadhahi arta. Mempunyai uang sebesar 8 dirham. Tujuannya Kanjeng Nabi Muhammad piyambakipun badhe ten peken Kanjeng Nabi Muhammad badhe tumbas pakaian. Karena pakaian yang dipakai oleh Kanjeng Nabi Muhammad sudah waktunya ganti. Pakaian yang dipakai Kanjeng Nabi Muhammad sudah tidak istilahnya sudah
tidak layak. Nah, dipakai untuk bumuh dan sebagainya. Pengajian. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad piyambakipun berangkat datang pasar. Ten ngajenge peken Kanjeng Nabi Muhammad ini kepanggih cah wedok, yang mana orang perempuan ini adalah zamannya sak menika pembantu. Budak perempuan. Budak perempuan ini nangis. Dicelaki kalih Kanjeng Nabi Muhammad. Napa jenengan kok nangis? Kula niki wau kelangan yatra. Kula dikengken kalih majikan kula dikengken blonjo. Ten peken panjen. Ten peken cepoko mulya. Lah kok yatra kula niki ical Kanjeng Nabi. Saya takut Kanjeng Nabi, misalkan saya pulang nanti dimarahi sama majikan saya Kanjeng Nabi. Sedangkan saya ini tidak punya uang untuk menggantinya Kanjeng Nabi. Bagaimana ini Kanjeng Nabi? Jawab kali Kanjeng Nabi Muhammad, sudah. Panjenengan tidak usah takut, panjenengan tidak usah gelisah, panjenengan tidak usah risau. Ini saya kasih uang. Berapa? Panjenengan menghilangkan uang berapa? Semuanya Kanjeng Nabi. Berapa yang hilang? 4 dirham Kanjeng Nabi. Rencananya Kanjeng Nabi Muhammad mau belanja, piyambakipun bawa uang 8 dirham, tahu kejadian seperti itu tadi, dipundhut 4 dirham diparingkan kepada budak. Berarti uangnya Kanjeng Nabi Muhammad kanten pinten? 4 dirham. Niku lho bedane Kanjeng Nabi Muhammad karo wong Talangagung. Lek wong Talangagung kepethuk ana bocah nangis nang pinggir dalan. Pertama sing takone, "Apa nduk kowe nangis? Kowe rondo apa prawan?" Lah kuwi. Nggih napa mboten? Padha dijawab, "Aku rondo teles apa rondo piye?" Kuwi. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad tidak tega, mboten mentolo, ningali nangis kados ngaten diparingi, dijoli duit sing ilang kala wau 4 dirham berarti artone Kanjeng Nabi Muhammad tinggal 4 dirham. Nah, 4 dirham dibeto mlebet-mlebete pasar, arepe gawe tuku kelambi sing regane 4 dirham. Tujuan utama arepe tuku kelambi sing regane 8 dirham. Krana sing 4 dirham mesti kakne kalau mau berarti karek 4 dirham. 4 dirham digawa mlebu nang jero pasar panjen. Dilalah nang jero pasar kok ana wong nangis bengok-bengok. Cedhaki kali Kanjeng Nabi, "Kenapa panjenengan menangis?" "Aduh Kanjeng Nabi perih, Kanjeng Nabi. Sakit Kanjeng Nabi." "Napa panjenengan kok nangis?" "Kula dereng mangan Kanjeng Nabi. Berapa hari? 7 tahun Kanjeng Nabi." Gak mentolo. Kanjeng Nabi Muhammad melihat orang yang kelaparan, belum makan, kurus kering tinggal tulang. Akhirnya kali Kanjeng Nabi Muhammad yang 4 dirham niku diparingaken separone 2 dirham agar beliau segera bisa membeli makanan. Didongaaken, mudah-mudahan orang yang memberikan saya makanan pada hari ini beliau menjadi ahli surga. Langsung kali Kanjeng Nabi Muhammad ditimbasake. Menawi tepak tempi yang talangan. Terus pundi? Wong kadang ana wong nuwun sewu, ana wong njaluk-njaluk turut sanding omah, ana wong ngamen ngar kadang ketok teko cemitan. Sapa tukang ngamen nang anake kono, tutupan. Nggih napa mboten? Marung ana maneh tukang ngamen liwat maneh. "Mang mari Mas, saiki liwati." Ngono to. Allah itu loh. Berarti uangnya Kanjeng Nabi Muhammad tinggal berapa? 2 dirham. Sak mantune Kanjeng Nabi Muhammad nembasaken tedanan kagem tiang ingkang kelaparan kala wau. Kanjeng Nabi Muhammad melebet, "Walah, uang tinggal 2 dirham, ya ini saja saya belikan sedapatnya." Oleh klambi model kaya ngopo, ya wis diterima kalih Kanjeng Nabi Muhammad. Tumbaslah Kanjeng Nabi Muhammad uang pakaian seharga 2 dirham. Lah kok pas katene mulih kelambi tas dibungkus, ana wong celuk-celuk maneh karo bengak-bengok. Aduh yung, panas. Tangleti kali Kanjeng Nabi Muhammad. Kenapa panjenengan kepanasan? Kula mboten gadah kelambi Kanjeng Nabi. Wes akhirnya. Baju yang Kanjeng Nabi Muhammad beli barusan diparingaken kalian Kanjeng Nabi. Menurut hitungan panjenengan,
Kanjeng Nabi Muhammad niki rugi napa mboten? Ayo. Hitungan kalkulatorin jenengan. Kanjeng Nabi Muhammad rugi napa mboten? Iya. Kate ngomong rugi kok wedi. Akhirnya ngomong mboten. Miturut hitungan kalkulator manusia biasa, jelas rugi. Diakui maupun tidak, jelas rugi. Niku hitungannya awake dhewe. Hitungan menungso sing akeh dosane kaya awake dhewe. Ya wong dhuwit 8 dirham. Karepe katene gawe tuku pakaian lak wis oleh keren ta. Mari ngono lah kok ana arek wedok kelangan dhuwit. Ana wong keluwen, ana wong gak kelamben. Akhire dhuwite entek. Kanjeng Nabi Muhammad gak kelamben. Nggih napa mboten? Hitungan manusia seperti kita rugi. Sak mantune Kanjeng Nabi Muhammad maringaken pakaian kala wau, kepethuk maneh budak yang tadi nangis-nangis itu, lah kok sik nangis ndek pinggire toko. Nek sanding toko Wahyu Rejo, lho napa jenengan kok sik nangis kok dereng wangsul? Anu Kanjeng Nabi, saya takut Kanjeng Nabi. Karena waktu saya ini sudah terlambat Kanjeng Nabi. Takut kalau saya pulang nanti dimarahi sama majikan saya Kanjeng Nabi. Apakah panjenengan sudi untuk mengantarkan saya pulang? Ya Allah. Tepak ana wong Talangagung sudi ngeterne napa mboten? Batine wong Talangagung, oh niku dikekeki dhuwit. Awakmu tak belanjani 4 dirham. Mari ngono kok sik ngrepoti ae mulih dikon keter. Hah? Nggih napa mboten? Tapi tidak bagi Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad ngeteraken wangsul. Di depan rumah majikan, Kanjeng Nabi Muhammad mengetuk pintu. Tok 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 tok. Waalaikum. Dereng krungu. Tok maneh kedua kali. Tok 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 tok. Waalaikum. Durung krungu. Mergane wonge ndek mburi nyetel berot. Akhirnya ngetuk pintu ketiga kalinya baru mendengar. Waalaikumsalam. Betapa bahagianya mereka. Didatangi sosok Kanjeng Nabi Muhammad. Sadereng iku Kanjeng Nabi Muhammad matur. Kan pembantune kala wau nangis ngejer keweden. Kanjeng Nabi Muhammad matur, "Tolong jangan marahi anak ini. Anak ini pulang terlambat karena tadi ada kejadian. Semuanya sudah saya ganti. Jangan pukul anak ini, jangan hina anak ini. Jangan diistilahi diberhentikan dari kerja anak ini. Kalau panjenengan mau orang-orang muring-muring mengamuk, memarahi, mengamuk. Kalau panjenengan mau memarahi anak ini atau memberikan sanksi anak ini, saya siap menggantikan. Saya siap menggantikan posisi anak ini. Silahkan berikan sanksi kepada saya. Silahkan amuk saya semau panjenengan. Akhirnya juragan di wau mboten waktu. Piyambakipun remen ditugani Kanjeng Nabi. Berarti uang 8 dirham menika mboten rugi, malah uang 8 dirham menika bisa menolong banyak orang. 8 dirham diganti kalian Gusti Allah. Pertama, alhamdulillah Kanjeng Nabi Muhammad bisa memerdekakan budak. Yang kedua, Kanjeng Nabi Muhammad bisa memberikan makanan. Yang ketiga, Kanjeng Nabi Muhammad bisa memberikan pakaian. Kemudian Kanjeng Nabi Muhammad yang keempat bisa membuat majikan bahagia karena didatangi oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Berarti rezeki itu bukan hanya soal uang. Gitu. Jadi awake dhewe ayo dadi wong sing gemar bersedekah meskipun tidak dengan uang. Sedekah toyo. Sedekah senyuman nang bojo mau. Sedekah liyan-liyan. Dan Allah Subhanahu wa taala nuwun sewu pasti akan mengganti dengan berlipat ganda. Ora ono ceritane wong melarat perkara sreg rejulan. Ning
Lah kula wis sedekah bolak-balik paribasan. Kula kok gak tahu nyekel jenenge dhuwit nganti puluhan juta. Ingat, rezeki yang Allah berikan itu tidak murni uang. Kita nggak ada anak soleh solihah, niku jenenge ya rezeki. Rumah tangga bahagia, niku nggih rezeki. Awak sehat, niku jenenge ya rezeki. Siji kas bojo lemu, iku jenenge ya nggih napa mboten? Rezeki, Pak. Lah iya. Hah? Alah kau. Ya ora usah digendong, gotong. Kuwi. Ya Allah, rezeki. Maka dari itu, tirulah kedermawanannya Kanjeng Nabi Muhammad. Monggo sami dicontoh kedermawanannya Kanjeng Nabi Muhammad. Ojo dadi wong sing cetil mau, ojo dadi wong sing gegem mau, ojo dadi wong sing gambir talangagung mau. Siap? Insya itu. Rezeki berupa sehat, rezeki Pak. Karena percuma punya harta bertumpuk-tumpuk tapi lek awake ora sehat. Contone paribasan. Ana wong kok sugih brewu, omah tingkat 7, sembarang kendaraan duwe, mulai teko sepeda buntut sampai sepeda sing paling larang, mulai teko becak mikrolet nganti Lamborghini. Mari ngono dilalah mbek Gusti Allah dikai penyakit. Bendino panganane ning omah sembarang kali daging soto dan sembarang ono. Penyakit sing diparing karo Gusti Allah tumpuk-tumpuk. Diabetes berarti ora iso mangan sing daging. Jangan. Dilalah wong kok darah tinggi, bayem ora mangan. Nggih napa mboten? Bayem ra mangan. Mari ngono panganane apa jangan kelor. Nggih ta? Kelor. Diabetes sego putih ra oleh. Mangane jagung. Lah kuwi berarti kan nuwun sewu rezeki niku mboten namung bondo donya, nggih ta? Omah brewu, mek Gusti Allah selain dikai penyakit diabetes kaya mau. Montor api-api karo anake arepe dijak hiling dilalah mbek Gusti Allah dikai penyakit nang udune jenenge udun semat. Ayo cuwilik mandi cekit-cekit giatel sedut-sedut ra karuan. Karo anake dijak, Pak, apa le? Jenengan mboten pingin dolen to, Pak? Mosok arepe mangan ikan bakar tok ae, Pak? Blenger, Pak. Monggo Pak sekali-kali kula jak healing, Pak. Ayo le, kula tokaken nggih Pak montore ditokno montore Lamborghini. Tapi bokonge udunen. Ayo, saged menikmati numpak motor mewah napa mboten? Mboten saged. Karo anake dibuka nih. Set. Awangi. Dituntun. Aduh le, aduh. Sik le tak tepakno sik le. Aduh. Napa Pak? Udunen le. Udunan Pak, udun apa? Udun semat le. Gak kuat, masih numpak Lamborghini nek tumpakane ngene. Ayo. Kan yo gak keren blas. Numpak Lamborghini kok seyek. Numpak Lamborghini kan yo kudu keren to. Nggih napa mboten? Wih, pacaan keren aja motoan mireng. Kepethuk tanggane. Lah numpak Lamborghini kok udunan. Itu. Ya Allah. Jadi sehat niku nggih rezeki. Pramila saking menika. Lek kepingin awake dhewe kaya ngono kuwi mau, ayo dadi wong mencontoh Kanjeng Nabi Muhammad menjadi orang yang derma. Kemudian Kanjeng Nabi Muhammad sabare Masya Allah luar biasa. Sabar. Pol. Kanjeng Nabi Muhammad dihina, sabar. Kanjeng Nabi Muhammad disakiti, sabar. Kanjeng Nabi Muhammad diguyu-guyu, sabar.
Dilokne arek enom kok katene berjuang kanggo agama Islam. Halah ra kilo iso sabar. Sabar Kanjeng Nabi Muhammad. Mila wong sing sabar iki dibolo karo Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad hanya mempunyai satu pedoman. Wong sing cedek nang Gusti Allah mesti dibolo karo Gusti Allah. Kita juga harus seperti itu. Kita harus bisa menjadi orang yang mendekatkan diri kepada Allah. Karena Al-Quran menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Wattaqullaha lan padha takwa sira kabeh maring Gusti Allah. Wa'lamu lan merwo sira kabeh annallaha ma'al muttaqin. Satuhune Gusti Allah kuwi nyertani utawa barengi maring wong kang padha tak. Terus lek kepingin gandel Kanjeng Nabi Muhammad monggo dipun kathah-kathahaken mau sholawat. Karena dengan membaca sholawat insya Allah kita diakui sebagai umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Dengan membaca sholawat, kita mengharap mendapatkan syafaat dari beliau besok di hari kiamat. Syafaat niku nopo? Syafaat niku pitulung. Nuwun sewu. Jenengan kalau matur lek cinta dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Panjenengan ten griya, lek anjene cinta nang Kanjeng Nabi Muhammad, lek mendel-mendel panjenengan nyetel tape utawa nyetel HP, sing diputer dangdutan, campur sarian, sholawatan, napa mberotan? Sholawat nggih. Alhamdulillah. Berarti ya Allah wong sak Talang Agung iki bendina setelane sholawat nggih. Gondang lagi kalah, Mas. Kalah. Jangan sak Talang Agung iki setelane kabeh sholawat ya. Mulai isuk nganti tengah wengi sholawatan tok lek ngono ya. Mantep. Aku saiki tak sholawatan panjenengan sing terus nih. Sing mburi ra usah melu, kan sing ngarep to sing jawab. Sholawat pertama. Isek. Khairal bariyah nazarah ilayya. Iso tapi cah iso. Selawatan kok sing dicetel iso. Talang Agung ya. Khairal bariyah nazarah ilayya. Alhamdulillah. Mang tak ceritane ya Mas, mesti melok nang Indonesia arep kelebu, mesti. Tenan iki. Ya maksudnya mari mlebu metu maneh kenceng-kenceng tok. Berarti sholawat pertama lolos, nggih. Sholawat pertama lolos. Sholawat kedua. Ya ayyuhan nabi. Dereng apal? Oh dereng. Padahal setelane sholawat loh. Sholawat. Itu durung apal. Oh sing lawas. Wulidal musyarraf. Oh saya ora pati apal. Berarti sholawat tiba. Berarti setelannya sholawat tiba. Sholawat tiba ya. Sholawat tiba. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Iya mesti apal. Berarti kan setelannya sholawat tiba. Mari ngono sholawat sing biasa ya. Sholawat sing biasa. Muhammad ya Aba Zahra. Tapi yang buri ana sing nyaut. Berarti ya bener ancen setelane sholawat. Terus nih maneh, siji. Ya Hannan ya Mannan. Ya nggak bisa. Ya Hanana. Berarti harus diganti yang sekiranya bisa. Yang semuanya bisa.
mulai dari depan, belakang, jamaah sholawat, jamaah emak-emak, semuanya bisa. Genduk deno isi perawan sampai saya ditemok barang apal. Tak rewangi Assalamualaikum lakokno. Ayo saiki jujur. Sing disetel asline selawatan apa bandingan? Ngono kok leren ditakoni pindho. Ora kait-kaitan mangjep lek antene senengane nyetel berutan. Nyetel berut yo ora apa-apa, nyetel bandengan ora apa-apa, tapi aja nganti ngalahne senenge nang Kanjeng Nabi. Makane napa ngaji kula niki kula kok merangkul bocah-bocah berut. Sampai kula niki diparingi kalih bocah-bocah berut niku jenenge Bunyai Berut. Injih, Pak. Keranten nuwun sewu. Kula menawi ngaji ten daerah Pakis, daerah Jabung, daerah Wajak, sampai dateng daerah Taji, daerah Noko Jajar. Kula niku merangkul para jamaah-jamaah berut. Menurut saya, orang berut itu malah jangan ditinggalkan. Tapi rangkul mereka karena mereka juga manusia yang butuh diperhatikan. Gitu? Bandengan itu kesenian yang ada di negara kita Indonesia. Tapi kita juga harus tahu arahnya. Kita juga harus tahu batasannya. Ojo sampai bandenganmu mengganggu keimanan dan ketakwaanmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ojo sampai bandenganmu mengganggu waktu sholatmu. Ketika bandengan oleh sebagian masyarakat, bandengan dicap elek, tunjukkan kepada masyarakat bahwa orang-orang bandengan juga bisa menjadi panitianya pengajian. Talang ageng lho iki. Tunjukkan bahwa bocah-bocah bandengan ya bisa ikut sholawatan. Kuwi lho. Jadi nuwun sewu, berot ini malah bocah-bocah berot ini malah jangan ditinggal, tapi openono. Sapa sing arepe ngopeni lek dudu awake dhewe. Nggih napa mboten? Mereka itu butuh diarahkan. Kalau tidak diarahkan malah dadi ora karu-karuan. Lek bocah berot ora karu-karuan, sing soro yo awake dhewe. Tujuan kita merangkul, mengarahkan, diarahkan ke jalan yang benar. Kalau mereka tidak ada yang mengarahkan, kasihan, hidupnya akan berantakan. Karena prinsip saya seperti ini, lebih baik taubatnya pendosa daripada orang yang kelihatannya alim tapi masih banyak melakukan dosa. Leres napa mboten? Karena bagaimanapun juga, kita itu di sini itu manusia yang penuh dosa semuanya. Kita itu diakui ataupun tidak, kita itu pendosa. Kita banyak dosa. Buktinya tadi, nang tonggo yo sik kongkiren. Nang wong yo sik rasan-rasan. Nang bojo yo sik wani. Gitu. Nang wong tuwa yo sik sentak-sentak. Nang guru kadang ketemu guru sing mulang alif bak tak ketemu ning dalan takoni kancane, "Sopo iku?" "Mantan guruku biyen sik cilik." Lah nang guru kok mantan. Iki lho. Arep ora dosa ora kira-kira kaya ngopo awake dhewe. Kita manusia yang banyak dosa. Banyak sekali dosa kita. Kadang yo si ono cah-cah sing remen omben. Nggih ta? Mboten napa-napa ngaku ndak apa-apa, lebih baik ngakoni. Kadang yo si ono yo sing tukang nyolong ramban yo ono. Ono, hendilalah nang kene yo ono pisan. Oh, tepak to, yo ora apa-apa, mending diakoni. Mending diakoni. Tapi mari diakoni ngono ku tobat. Aja mari diakoni meneh nyolong ramban neh ra ilok. Kadang yo sik ana sing tukang nyolong kulup. Nyolong kulup. Nyolong kulup iki penggane wong lanang apa wong wedok? Kuwi. Jadi kita ini pendosa, kita ini manusia yang banyak dosa. Maka kenapa di dalam Islam itu diberi wadah pengajian? Pengajian itu mboten enten istilahnya menggurui tidak ada. Ngeminteri mboten enten. Tapi pengajian itu kita mari belajar bersama. Dandan sareng
sareng. Karena yaitu kita ini manusia yang banyak dosa. Damel napa paribasan sing teko wong alim kabeh lha terus arepe gatek arepe apa ditandani iki mboten. Lek wis padha alim kabeh arepe ditandani nyapo. Krana iki sing teko iki awake dhewe niki wong rusak kabeh, mongko ayo dandan-dandan bareng-bareng agar kita bisa menjadi manusia yang lebih baik dari sebelumnya. Makane nuwun sewu. Bocah bandengan kula rangkul, bocah bandengan alhamdulillah dampak positifnya itu luar biasa. Ketika kula wonten jadwal ngaji sampai daerah Singosari, daerah Pasuruan, bocah-bocah bantengan ini mengintili, membuntuti, mengikuti jadwal ngaji saya kemana-mana Pak. Berarti kan ya dampaknya positif. Nggih napa mboten? Di mana-mana saya ada jadwal ngaji mulai dari daerah Wajak, Pakis, Jabung, Tumpang sampai Nongko Jajar, Singosari, Lawang. Mereka selalu mengikuti jadwal ngaji di kalender online saya. Ning besok saya hadir. Jamaah mana? Jamaah Berot. Jamaah Berot. Mereka memberi nama Jamaah Berot. Ning besok saya Jamaah Tobrut. Iya, Jamaah Tobrut ini tobat brutal. Lah iya dah. Neng besok saya hadir dari jamaah mana? Jamaah Berot. Jadi dari mereka yang sepertinya asing dengan pengajian, asing dengan sholawatan. Tapi ketika mereka dirangkul sama-sama, alhamdulillah. Mereka bisa mengikuti pengajian dan sholat. Jadi semuanya itu perlu diarahkan pelan-pelan. Jangan semuanya itu langsung dipotong, bantengan haram. Jaranan haram. Lek diketok plus yo malih ora iso nyambung babar belas. Ketika saumpama kula ngomong bantengan haram, suwe-suwe ora ana wong gelem melok pengajian. Nggih napa mboten? Sing ngaji suwe-suwe ora ayu. Akhirnya silahkan kalau mau bantengan silahkan, tapi panjenengan jangan sampai meninggalkan waktu sholat. Ini cara kita menggiring pertama. Lama-kelamaan dia akan terbiasa. Oh ngaji itu kok enak sih. Ternyata Islam itu menyenangkan ya. Ternyata pengajian itu tidak sehoror yang saya bayangkan. Ternyata pengajian itu enggak ngantuk ya. Ternyata pengajian itu juga bisa ada musik berotnya ya. Nah, itu cara kita menggiring seperti itu. Makanya napa lagu santri pekok niku liriknya kok saya ganti dudu santri pekok. Karena saya sebagai santri itu merasa loro ati, santri kok dipekok-pekok nih. Sakit hatiku, loh santri kok pekok. Kita harus bisa menunjukkan kalau santri itu keren, gitu apa badan? Santri itu keren, gitu. Inci, siapapun yang bertaubat masa lalunya seperti apapun bisa kok menjadi santri. Santri mantan napi, oh keren. Santri mantan maling ramban, keren. Gitu. Santri mantan adu pitik. Keren. Keren. Lo keren. Oh ono maneh. Alah ya bene. Santri mantan badu kelunduk karo tukang ngeslot. Keren. Lo kelompok. Alah. Kuwi makanya lirik santri ora pekok saya nyanyikan di acara pengajian-pengajian dan sholawatan-sholawatan. Itu isinya menceritakan apa? Masa lalu tiang sing sampun seneng omben dan sebagainya. Kemudian piyambakipun mau merubah diri menjadi manusia yang lebih baik. Maka dirangkum menjadi sebuah lagu Dudu Santri Pekok. Respon masyarakat kok saya dan lagu Dudu Santri Pekok ini kok alhamdulillah kalian admin diupload ke medsos ini banyak yang memakai lagu tersebut, banyak yang memakai lirik tersebut dipakai di sholawatan daerah Kendal, Jawa Tengah, sampun kebek, Jawa Timur juga sampun kebek. Saya harap di Kepanjen dan Talangagung juga bisa menyanyikan lagu Dudu Santri Pekok. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo le, lagu terakhir. Jam, oh tiba ini malah kelewat gitu. Jaluk emang kan jaluk buyar jam 10, tapi kan jam 4, jam 11 kurang seperempat. Hah? Piye iki Mas Jo? Iki kan kelewat sak jam. Oh jam 12. Tapi kadose menawi jam 12 kadose mboten nutut. Pangapunten mboten nutut. Maksudnya janahe sing mboten nutut.
Ayo, sampun. Bocah keren, santri lulusan pesantren, bocahe open, wis ora mambu omben. Oke? Direwangi ngabdi marang pondok. Assalamualaikum bocah keren dudu santri pekok. Tarik sis. Bocah keren santri lulusan pesantren, bocahe open wis ora mambu omben. Direwangi ngabdi marang pondok. Assalamualaikum bocah keren dudu santri pekok. Sregep ngaji manut yen diulangi, yen libur ngaji ngabdi marang kiai. Larene seneng anggone nyantri, ngalap barokah tur ngalap ridane Gusti. Tobat kapok tenan dhek prai dadi preman, dongakno ben pateng golek ridane pangeran. Wis taun-taunan dhek leren dadi preman, pengen tobat tenan ben oleh jodoh sing iman. Tobat kapok tenan dhek mangan barang colongan, dongakno ben pateng golek ridane pangeran. Wis taun-taunan dhek leren dadi preman, pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Isi anak sing ketok-ketok. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Gitu. Bapak Ibu non sewu. Jadi kalau kita mau mendatangi pengajian, kita tidak usah malu dengan masa lalu kita yang seperti apapun. Sebejat apapun masa lalu, biarkan menjadi masa lalu yang harus kita kubur dalam-dalam. Gimana Mbak? Masa lalu yang suram, masa lalu yang rusak, jangan digali kembali. Tapi monggo kita tutup dengan cara bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, mengikuti jejak langkah Rasulullah Muhammad agar kita menjadi manusia yang selamat dunia dan akhirat. Kalau Bapak Ibu masih kurang dengan ngaji saya gampang, panjenengan bisa mengikuti ngaji di medsos kami. Panjenengan tinggal ketik Siska Farisa Dona SISCA Farisa DHUNA, Facebooknya, Instagramnya, YouTube-nya atau TikTok-nya. Jangan lupa yang punya TikTok follow, cek keranjang kuning and check out. Iya, orang promosi iki mengekei informasi. Untuk warga Talangagung dan sekitarnya, ada pengajian, ingat nih Siska, ada ngajinya, ada nyanyinya, juga ada berotnya. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan. Semoga ada manfaatnya bagi kita. Ada kurang dan lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.